sekolah kelas pira, Nok? Kula semester kalih. Oh iya, semester 2. Nggih. Sing penting sekolah isih. Nggih. Perkara liya-liyane carry. Nggih. Kok malah Koyo. sing gender ki mangsa kok ngobrol-ngobrol banget to karo aku iki. Nafsu banget ya. Lah nggih to. Ayo sayang. Syukur bisa Angkat deh. surat menyurat nah apike diwacake dibaca-baca dulu. Iki ana sing penting meneh. Nggih. Saking Bapak Haji Muhammad Suprapto. Iya, aku ya di WA lho Pak Prapto. Pripun Pak Prapto, apa kabar? Nggih. Saking Monggo, PT Baskara Sinar Sakti Surabaya. Cih. Sugeng dalu Mas Cahyo, Mbak Elisa, Mbak Kesi lan kanca-kanca Madangkara. Dalu Pak. Selamat pentas bersama di Ngawi, salam hormat kagem Bapak Sumarno. Titip tali asih kagem kanca-kanca Madangkara. Nyuwun gending jineman mari kangen kalian mikat manuk. Matur nuwun. Matur nuwun. Tali asih jan jos banget. Matur nuwun Pak Prapto. Wah, ini selalu mengapresiasi Madangkara. Lajeng wonten saking Bapak Antonius Artono, kalau wingi nggih sampun maringi tali asih 1 juta rupiah untuk teman-teman Madangkara. Lagunya minta lagu yang paling apa
apa ya? Romantis no. Romantis ning Jawa sing nembangke Mbak Elisa karo Bu Kesi ngaten. Nggih. Lajeng wonten malih saking niku wonten napa? Serat, Pak. Nggih. Selamat malam dari Mas Rahmat Gendingan. Minta lagu Mangku Purel. Ayo. Versi gamelan kalian Lewung. Sindenya minta sinden idola. Dari Kauman yaitu Mbak Tuti Cibrut. Wah. Tuti Cibrut. Cibrut ayo sesepok Cibrut ayo. Matur nuwun. Nggih. Wonten malih saking Puyer 19 ini juga memberikan tali AC 1 juta rupiah untuk Madangkara. Nggih. Makasih. Puyer 19 tak puyer kowe. Ini obat untuk sakit kepala, sakit gigi, juga nyeri otot. Matur sembah nuwun. Ini nanti minta lagu yang nyanyi, yang nembang Diajeng Winong sama Bu Tuti, lagunya Jatilan. Oh. Sip. Nggih. Lajeng wonten malih mboten? Oh, dari Pak Oka Wibowo. Oh ya. Lah. Salam budaya Pak Yoyok kalih Mbak Elisa, saya Pak Oka Wibowo dari Amsterdam. Wah. Menika saking Pak Daryono, saking Klicorjo, Mejayan. Sugeng dalu Pak Yoyok, gayeng pol duet kalian Mbak Elisa. Nggih, terima kasih. Pak Oka Wibowo nyuwun gending ninggal katresnan nyuwun swantenipun Mbak Tatin Titot. Ya, gending menika badhe kula persembahkan kagem keluarga besar Milir Mulya Wijaya wonten Desa Bakaran Wetan Juwanapati. Sugeng hamirsani lan lestarilah budayaku. Kalih wonten salam kula kagem sinden Nimas Ayu Winong Nawangsih. Sindennya yang semangat nggih. Wah, matur nuwun, tali asih 500.000. Wah, sinden-sinden Madangkara saiki di pasaran dhewe-dhewe wisan. Fanse dhewe-dhewe. Nah, supaya semakin meriah kita bintang tamu yang sangat-sangat dinantikan. Wah, iki wis heboh ning Kauman kene. Lah iki pamundhute sing iki mari kangen. Oh, sakniki riyen. Oke, siap, Ya. monggo dipun pinangkani. Menika sinten, Pak? Saenipun. Ayo saiki Mbak Lia wae, Mbak Lia Sundari. Mbak Lia Sundari. Pamundhut saking Bapak Haji Muhammad Suprapto. Nggih. Sugeng laras Bapak lan Ibu. Syukur menawi wonten longgar ing penggalih benjang ugi nimbali nanggap duet dalang pria dan wanita menika. Monggo Mbak Lia. Genduk Diajeng bantunen Mbak Lia. Ayo. Lelo. Ngisor karo anak gemak ing aku
Pamundhut saking Bapak Haji Muhammad Suprapto sampun diaturaken, Mak. Nggih. Mikat manuke urung ya berarti nih. Manuk. Nggih. Ya, iki ben saya gayeng suasanane iki mau ya ora mung sing seneng-senenge model gayeng-gayeng tok, iki sing nglaras ya diaturake. Iki mau sing nglaras sampun. Lajeng mangga Mbak Tatin jumeneng wonten ngajeng paring panglipur nggih Mbak Tatin. Ya wis nggawa mic dhewe. Klintang-klintang numpak andong bel klingklong. Lama tak jumpa kok do lemu-lemu to ya. Kaya dheke ra lemu ae. Maksudnya kan kula nggih seneng ana kancane ngono lho. Maksane iki kene iki cilik wiwing kae kaya. Ora iki klambiku do sesak kabeh. Iya ya. Tah ya seger jenenge seger. Klambimu piye, Sa? Padha iki wis kudu tak peniteni kabeh iki mergone saya segerdu. Nggih menika nderek remen, nderek sowan wonten kauman menika nggih. Kalian Bapak Sumarno sak keluarga kula nuwun nggih. Menika sing nonton akeh banget ya inces. Jenenge tontonan ya sing nonton akeh. Maksudnya iki maksudnya kan ya ana tontonan. Saingan lo to mau ora penak to, Jos. Iki tembah rano Mbah Imin iki saiki. Lah niki ngrusak pasaran banci kok, Pak. Kok iso? Ya apa? Mau aku urung apa jenenge sampean urung munggah ki sing dianu wah Mbak Apri ayune mbasan sing tekone ya tetep kowe menang asli to karo Mbak Apri piye-piyekno. Ya ora jane ayu jenengan, tapi asli aku. Oh iya. Iya. Iya, ngono aku kudu kaos kaki. Masak to? Arep apa? Nek buktine iki kaos kaki ora ki gampang ki. Piye? Nek kaos kaki ki dituthuk. Ah. Lah iki kaos kaki apa ora? Tong butekno. Arep tok nggon aku. Tak pasal. Saiki ra erane transparansi. Kabeh iki perlu bukti. Dadi nek kaos kaki apa ora ki buktine ngono kuwi. Buktine ngonamu? Kaos kaki apa ora? Udah. Ya dibuktekke. Aja. Jangan dong. Nek ya maneman meku. Mendat. Oh, didelokne wewe. Genah. Mendat. Mbak Tatin piye kabare? Alhamdulillah sehat. Iya, sing Ya penting mriki sehat. niku anu lho Mbak, kalau jenengan mulai ngefan mboten umum. Alah napa tenane jenengan ampun ngoten niku. Mboten namung piye kauman. Mbok kula sak rombongan lek budal tangga patang bis sing setel jenengan kabeh. Masa ana Mbak Tati. Mulane sing ngendang mau kok suwe rada kepiye ngono sajake ingin karo aku. Ingin gemboske. Ingin gemboske mah ngerti dope nandi. Aku nggak tahu, aku nggak ventilator kok ora. Nggih menika pripun Mbak Elisa? Dongake seno. Dongake. Dongake sik Pak nganu sing wis Marno. ngundang Pak Marno. Oh, nggih. Kali ingkang dipun tasyakuri temanten berdua. Ya, kagem keluarga Pak Sumarno, mugi tansah sehat selalu nggih. Sampun sepuh, sampun pensiun menika mboten sah neka-neka malih nggih. Lho.
Malah nuturi piye? Ya kan, Ndongakne kok. Ya ora apa-apa kan. Kok neko-neko malah berarti sadurunge apa neko-neko apa roh apa ngerti? Ya kan nek wong nggawa pistol iki aku wedi. Kok nek Kalau dia olah pistol. laline salah langsung der ngono. Pak Marno ki bedile loro. Kok loro? Siji bedil dinas. Heeh, sijine. Sekali tembak der nggone mbak penjahat mengurangi jumlah penduduk. Heeh. Sing tinggi, sing siji Sijine. bedil pribadi. Terus Sekali tembak der nambah jumlah penduduk. Aku kok pengen sing sijine kuwi ya. Nah, Aku pengen ngerti ndasal kaya ngopo bedile ngono. Ngerti apa ora Pak Marno sing endi wis ketemu Sing durung? endi? Ayo. ayo Pak Marno Sing endi ngerti sing ora? nanggap lho. Ngerti Lah aku ora? sing nanggap mau ora dipethuki kok. Ya saiki petuken Pak Marno ya, ben ke atas panggung ya. Ngerti ora Dipethuk, sing- dipethuk. ngerti Ngerti ora, ora? Pak Marno sing pundi? Ayo, nganti salah awas. Sing endi coba? Nek ramu Pak Marno, pokoke sing Tak naik ciri-cirine pakai kacamata lho, sing ayo. endi ya. Lho, ya, pangsan ya, nih lho, ya. Pak Marno nggih lho. Pakai kacamata. Monggo Pak Marno menika pakai kacamata. Lah disantrap bojone lho engko. Ah Mbak Uni ta ora wedi aku. Pakai Nadyan kok Pak kacamata. Marno niku wau janjane pokoke kula mboten sapidato mboten samunggah panggung. Ning gandeng event ini yang menyelenggarakan adalah Pak Marno. Ya, Nggih, betul. kasuwun Lah niku kudu minggah. dipeksa pokoke kudu gelem munggah panggung. Mboten ngira-ngira hormat, monggo Pak Marno kasuwun tindak wonten pepanggungan. Ya, monggo Monggo, Pak. Bapak. Torok. Monggo Pak. Atas-atas. Semua warga masyarakat di Kauman Widodaren terhibur tumplek-blek wonten ing halaman kantor desa Kauman mergo jasa dari Bapak Haji Sumarno. Sekali lagi tepuk tangan untuk Pak Sumarno. Matur nuwun Bapak Sumarno. Mbak Tatin, Apa? aku wis kaya Bu Marno urung nek. Kowe Bu Marning lek kowe. Bedil pisan. Astagfirullahaladzim. Ya. Pripun to, Mas? Demit. Ya Allah, kuatkanlah iman saya ya Allah. Pripun Pak sakniki kan saged langsung ningali biasane ten Mbak- YouTube. Mbak Limbuk sama Mbak Cangik bongkar rahasia. Apa? Dari tadi dipanggil Pak Haji, tapi suruh berdekatan dengan sinden ini kan, waduh. Lho panjenengan kira ibadate pancuran kapit sendang ngoten lho. Lah kowe apa? Pralon. Tapi Mbak Limbuk walaupun Mbak Apri ini lebih cantik dari Mbak Tatin, tapi saya lebih pilih Mbak Tatin karena apa? Karena apa? Sama lato-lato. Nggih pripun carane to, Pak? Ngengkel sih an. Ayu kono ning sing dipilih aku. Ya. Alah Pak niku galake kok Banaspati lho, Pak. Kalau Mbak Cangik Nggih. Nggih. Limbo tadi kan sampaikan 2020 saya sudah pensiun, jadi sudah 2 tahun lalu. Tapi banyak yang bilang kok masih energi katanya. Itu rahasianya satu. Apa itu? Apa, Pak? Sebelum tidur selalu nonton YouTube wayang kulit, tapi sing ditonton sindene. Lah. Ya. Toh, nggih. Jos niku, Pak. Dalange ra kanggo. Dalangnya gak usah ditonton, itu sing marai sehat, energik. Lagi pertanyaan saya, Pak. Kalau lihat sinden napa perasaannya pripun? Deg-degan. Deg-degan. Lah niki nek pun dijajari sinden Lebih rasa. deg-degan, soalnya gini. Ojo cedek-cedek Mbak, masalah ini Lah ki napa ta? Nek lu cedak kula mawon sing aman nanti meteng, Pak. Monggo. Sik lho Mbak Tatin. Iki Bu Marno ya lenggah lho. Lenggah lho. Izin sik. Kok nek izin? Sampun ten panggung menika mboten sah mikir kang wonten mrika. Ngenten nggih, Iki Pak. anakku nonton, nek anakku gak masalah, bojoku yo nonton.
Ngambil sekedap Tapi tenang nggih, aja, Bu. Mbak Tatin, Mbak Apri tenang aja. Bojoku gak ngerti basa Jawa. Oh, alhamdulillah. Berarti ngagem basa Jawa mawon nggih. Kesanipun Pak Marno. Mbak Cange, Mbak Limbo, saya karena udah tampil di panggung, saya coba menyumbangkan satu gending. Sebenarnya saya pengen gandrung, tapi di antara dua ini saya jadi bingung. Saya Jenengan pengen pilih sing bawa pundi aja, Mbak. monggo. Mbok gandrung mawon. Saya pengen bawa nanti Mbak Tatin kita duel. Hah? Duel. Duet, kok ya, duel. Lah kowe kok sumo. Bener, iya. Galak. Ah, duel ya menang aku. Bayangno Mbak Tatin macak sumo ngono. Wah, mesti viral. Anu, Mbak Limbo terus terang, saya main cerita ini. Kan saya penasaran kalau nonton di YouTube ini Mbak Tatin, ternyata setelah dekat biasa-biasa. Biasa. Oh, biasa Biasa aja. nggih kok Tapi Pak. kalau di YouTube memang, aduh, bikin penasaran. Nggih. Ini sing apik niku kamerane, Pak niku Oh. asline nggih. Niku anu Pak, pasang susuk Pak. Masa? Kok iso? Kok ngerti? Lha ku pasang nanti. Ya mbok ora ngerti. Saya mau bubuk kasmoro Mbak Tatin ya. Oh, nggih. Mboten sah grogi, Pak. Mboten sah ndredeg, Pak. Nggih, mboten. Jenengan mboten pengen ketoprakan to, Pak? Lah nggih mbok ketoprak. Oh, Sampeyan sae upamane niku. dadi Mas Broto, Mbak Tatin dadi cempluk gitu. Lah nika Mbak Apri dadi Banaspati, pripun? Anu, dadi napa niku? Suminten, suminten. Suminten. Mbak Tatin apa? Cempluk. Cempluk. Jenengan gandrung kula, nggih? Mak. Bu, pinjam sebentar ya. Iya. Iya. Enggak apa-apa, enggak kelong kok. Ayo. Pripun, nasi pundi? Ayo kowe langsung ditabuhi, tutuk, tutuk. Ayo. Wah, nggih. Kowe kudu wani, ayo. Diajeng cempluk. Gitu Mas. Nggih, Nggih. leres. Nggih, niku cempluk riyen. Pripun Kang Mas? Wis sawetara suwe anggonku ninggalne sliramu cahaya. Isi. Aku sabenino tansah ngimpi. Aku ora wani ngingeti. Omong jenenge Niku ten panggung ampun ajrih-ajrih, Pak. padha Ten senenge panggung. kok ora wani ngematke lho. Nggih, Pak, lek kesuwen ngematke jenengan pekarangane sontek mangke. Ora ya. Langsung bawa aja, udah bawa. Pedih. Ora sida. Iya, bawa aja. Oh, nggih. Lah kek sumintene kok meneng ae piye? Riyen kersane gandrung. Pripun to Kang Mas? Panjenengan menika kok mboten sios Ah, gandrung terus. menika. Terus pepet pepet. Iki gila banget e. Wedi tenanan lho. Alah, lah enek ibu lek ora enek jane gasak mendhiwi. Ini settingannya siapa ini? Kok bisa? Loh, Kenapa? Kamu nanya. Saya lagi panjenengan menika sios gandrung menapa mboten? Kula sampun mintip-mintip ya, niki lho. anu, diajeng nanti di belakang kelir aja. Wah, Wah niku kok mburi kelir kantor desa lho, Pak. kok malah luwih bahaya ya. Mboten sios. Pak. Sios mboten. Boten. Lah kowe iki wong wedok kok karo wong Praptane Sang Suminten. Tuk tuk tuk. Mas Broto. Mas. Panjenengan menika sampun prasetya kalih kula lho. Panjenengan menika sampun janji badhe palakrama kalian kula. Kok panjenengan malah gandrung menungsa menika lho. Kok sik Ayo uji nyali jenengan malian. Mas, panjenengan menika niki sinten? Niki sinten? Aku Suminten Edan, aku ki ya pacangane Kang Mas Broto. Lah kowe iki sapa kok wani-wanine bagor brian kok ya? Mas, panjenengan menika pripun to? Panjenengan saestu tresna kalian kula. Panjenengan pilih sing pundi? Sampai entek, sampai entek, yuk. Suminten apa cempluk? Kula boten purun lho nek ngeten iki. Saya lebih baik nyawer aja lah. Nah, nggih mboten napa-napa, Suminten Edan bubar, monggo nyawer. Lah aku ora kula mboten maido Pak Marno. Bukan. Lah jenengan nyawang Mbak Tatin Loh. pancen kaya komoratih. Lah niku kaya komodo ya. Ya, bukan itu Pak. Saya lebih baik nyawer daripada setelah itu saya digebuki anak istri saya. Oh, bijaksana. Lebih berat itu Pak. Kan kita nggak ngapa-ngapain, Pak. Kita
cuman mendumuk aja, gitu loh. Lagi iki aku roh polisi wedi karo bojone. Biasane ngono, Enggak, Pak. polisi wis pensiun ta. Kula niku ya lagi weruh niki lho. Apa? Polisi kok wedi ro banci. Biasane nek banci le wedi polisi. Ya. Gila. Gila. Saiki Mbak Tatin karo Mbak Aprim njaluk ngapura karo Bu anu sik Bu Marno aja nganti ku dadi piye-piye lho. Bu Marno. Mana Bu Marno ya? Oh iya. Malah di syuting ya. Ha iya. Ayo diviral. Bar niku mangke bar wayangan. Iki lho kelakuanmu. Ayo Mbak Apri, ayo. Bu Marno, minta maaf ya Bu. Ini tadi cuma guyonan aja. Praptane sang seminten. Tuk tuk tuk. Panjenengan menika pun prasetyo kalih kula. Pun janji kula pun matur bapak kalian simbok. Kok panjenengan malah ngethuki menungsa niki niku dados pripun lho? Den Mas, menika sinten? Panjenengan niku tresna kalian kula napa mboten to jane? Ya tetep tresnane karo aku wong cilik aku ayu Enggak, aku. aku tetep milih iki. Bener. Asli. Bener. Iki asli. Apa pisane ya Lho, sapa Nak, to Re? manusia normal tetap. Iya, normal ya, Iya, Pak. ini tetap. Nggih kletik-kletik lumayan lho. Mangke lan jenengan milih Apri, pistule dadi 3 mangke Pak. Tambah koleksi. Walah, enggak, saya khawatirnya gini Pak Cahyo, setelah ini malah semua orang ngundang saya untuk jadi bintang tamu. Enggak Nggak apa-apa kan, Nanti Pak? kalau nanggap wayang, bintang tamu saya kasih gratis. Yang penting tiket dari Sulawesi ke sini PP ditanggung. Oh iya. Sik ngeten Pak, kauman iki lan niku mumpun teng kantor desa. Nggih. Adat budaya Jawa lah mesti wayangan gitu Pak. Nggih. Padahal jenengan daleme ngarep teng kantor desa. Berarti kudu Apa enggak alangkah baiknya setiap bersih desa sponsore panjenengan. Penonton pripun setuju? Setuju. Didongake Pak Marno sehat, panjang umur, murah rezeki. Amin. Nggih. Pripun Pak, penake Pak? Udah, aku wis keringetan iki. Aku tak bawa ae bendang medun. Oh, nggih. Napa selak gila to, Pak? Bawaan apa, Pak? Ya. Bawaan Bubuk apa? asmara. Bubuk asmara. Berarti Aku magel nek ngene iki Ya. magel iki ra sida ketoprakan. Sampai Kula saya- pun anu lho, Pak, pun ingin lho, Pak. iki Ini aku wis dikeprok kok ngecontekan iki. lho, ngecontekan lho. Pak Marno ndredeg tenan lho. Ampun ndredeg, Oh, Pak. Bendang medun ku ganti liyane jangan. Kowe iki Mboten napa-napa Pak. wong Boten wedok boten Enggak, berangkat. ini kok saya dikerjain ini saya nggak ngerti nih tadi. Saya mau lari ke sana. Kang Mas Broto. Pak Marno kaget. Ngapunten lho, Pak. Saya udah Wah, iki lagi iki polisi wedi karo banci. bohong ya. Monggo, Bapak. Nyingkar nyingku. Tepuk tangan kagem Pak Sumarno. Neng kula nyuwun menawi niki lak bernapaskan asmara cinta. Gandeng mriki enten Mbak Tatin jenengan pas nembang niku madhep teng Mbak Tatin. Nah, nggih kalih pegangan tangan. Pun mriku Pak mangan entek-entek Iki kene. koncoku SD oke lho gini. Pun mboten sah mikir sing wonten mriki ya. Wis Pak nantane men kula kalih jenengan ya. Siap. Madhep mriki. Wah, iki. Wah, Polisi hebat. digiyetaki. Wong wedok kok ngetek. Ya ben. Nah, Wiwitane. kula ten mriki, Pak. Mboten ngematke mriko. Mriko. Aku ngeliat ngisore. Ngisor. Isir enten apa? Eneng Di kalung. sana tempat lahir beta. Di. Ocluk. Baleni ilang nge. Enggak mau enggak. Wiwitane nyingkar nyingku. Nah, kanggo aku ra dimatke kok, Kak. Kene wae aku. Wong kok sratenane angel men. Lah, nek biasa nek adep-adepan ning Nah, Tetep nih ke sana. Tetep milih. ya sini dong. Kowe iki kudu tak hancurkan kok asli. Lah ngopo? Ngerusak pasaranku. Mulane ora usah ngetek-ngetek bangetmu. Iya. Monggo, Bapak. Yo, prabote Lingsem. papat. Lingsem yen ke
mutan. Ayo cempluke ngrayu mosok ora. Ayo. Aku to. Iya. Lagi kok kelangan nang. Kang Mas. Loh, kok gangguin aku kaget to. Ya sing telaten to, sing telaten. Kang Mas. Enggak, sekalian aja begini. Wah, kok Mau jangan ditunggu-tunggu langsung suwi lho Pak. Basan gelem langsung. Mangku pura nekat. Enggak, ini salahnya Mbak Cangik sama Mbak Limbok tadi. Cuma Kenapa? kalau dari awal enggak usah bilang Pak Haji, Pak Haji, Pak Haji. Oh sudah, totalitas saya. Mboten napa-napa niki dalu niki haji lagi kilaf wonten lho Pak. Niate kan menghibur mboten masalah. Nggih, mboten napa-napa ten griyane piyambak nggih. Sida mboten le melok. Betul. Hah? Engko aja, nanti aja. Nanti. Nanti tambah ya. Sampai gimana? Per jam piro ya, Mbak? Lelampahan. Soten. Tambah. Lelampahan uri. Jane polisi kok cilik ya? Lah karepe Lah piye? Biasanya polisi gede dhuwur kok iki cilik. Kau boleh sing gede mbak polisi tidur kae kalau Saya nak gede banget ya. wong kowe wedok kok juleh menapa-apa dilokke. Wong ki pawakane dhewe-dhewe, iki dhewe-dhewe ngono Ya kan lho. wangune ngono lho, nek polisi tidur mah gede dawa ya. Nah iki kok senengane. Apri itu kan jeplak. Sampai kok tahu cilik memang Polisi sepuh. tidur. Napa? Udah pernah tahu kok cilik saya. Ya kira-kira. Bojomu lho wis cilik saka Pak Marno. Ya kan kudu polisi. Maksudku kan polisi kok cilik. Ayo. Polisi kan kudune gitu loh, Pak. Napa, Pak? Wonten WA saking Ibu. Ngerti WA-ne, ayo cepat turun. Tresno tulus. Kok sik diganti? Tresno Tatin dong. Iya. Wah. Tilus niku lanang. Tresno Tatin ngono. Iya, tulus sih supir Tatin. Bener. Bener. Tresno tatin nadyan ning gubuk asmara. Tresno Tatin sekelas Tatin gur neng gubuk. Tatin lho. Apa jenengan kok nang gubuk ta? Lah ya. Kudune ra nang gubuk. Lah ya luwih mending aku. Tapi enek kok- Losmen. Gubuk Tatin. Asik lho nang gubuknya asik lho iso ndelok pemandangan iso gatelen. Dintung semut ngangerak. asik. Kan ana sensasine. Luar biasa, para penonton ini walaupun spontan namun Pak Marno sangat luar biasa. Sekali lagi tepuk tangan untuk Pak Marno. Terima kasih Dos. Pak Marno. Tapi saya harus karena ini saya enggak tahu siapa yang setting saya naik panggung. Setelah ini saya juga minta Mbak Elisa naik di sini. panggung. Oh, Karena maksudnya ini- saya ke situ. Iya, karena penggemar-penggemar ini masyarakat kamu juga pengen seperti apa sih Mbak Elisa itu? Oh. Ayo. Pripun, Boleh. penonton setuju? Ya. Mbak Elisa nanti nembang berdiri setuju? Setuju wae kari delok ae. Ora enek sing ngongkon aku ngadeg ya. Wis ngadeg dhewe. Lah yo, iki Nah, kok nanti lingguh ning ngadeg. Mbak Elisa akan duet sama Ibu Kesi. Ya. Ada suara ya, khas. Pak. Oh, Nggih. Sak menika. Enggak, saya langsung turunan aja. Nanti kalau naik jadi keluar aku malah. Malah bingung ya. Udah ya? Nggih. Udah ya? Belum kok udah. Kan belum nembang bersama loh, Belum, Pak. Joget Joget dulu, dulu. Pak. Joget dulu, Harusnya Pak. gini. Joget bersama Ya. duo. Kalau gandrung itu sebenarnya bukan itu bawanya. Lah, yang mana? Duh wong ayu. Mau gandrung? Pepujaning ati. Terima kasih Pak Marno. Sing metu super tetra. Obat koreng. Kaya ngene wong Lagi nandang cilaka. asmara. Iki tangane anyep banget lho.
Ndredeg. Atas-atas lho Pak Kok Ali-ali boten lho. dicok? Boten. Ndak, iki sing Mbak Tatin gaene anu ngusungi wedi Mas. Bakul pitik iki. Oh, biar we konangan Ya, aslimu. rahasiane Tangane pripun kasar ta, Pak? Loh, kasar. Nah iya. Pak Walika sanes anu keruk wedi Mbak Tatin menika TKW. Apa TKW? Tukang kepruk watu. Kene tak keprok isane. Mbaknya. Oh, dadi panjenengan tok ngumbar aib kula to, Pak. Panjenengan ngertos nek kula sak anu golek wedi. Lah iki tangan apa pelabuhan kok kebak kapal iki. Kan numpak kapal ra. Mbak Tatin kan pernah ngomong. Iya. Pakai Sengit dulit. mic-nya ya. Jarine sengit itu dulit. Sengit ki ndulit. Heeh. Panjenengan sengit kalih kula. Berarti ndulit kula. Hah? Hah? Jawab dong. Jawab. Awas Bu Marno, awas. Terus ke mboten. Kaya ngene. Sande. Wis ben. Sak metu-metune. Jenengan le metu. Oh enggak. Hah? Kali aku malah hilang konsentrasi saya. Lah jenengan Dan iki membawa dampak buruk kok Pak. Ana ya, duet Gobok Asmoro. Oh iya. Ya. jenengan monggo tengah. Duet napa bertiga? Duet napa bertiga? Sing asli napa kali sing mondo-mondo? Kowe sik promosi ae to, Bri. Wis genah lho niki. Ah, dilepas saja kalau keringetan. Dilepas. Enggak apa-apa. Belum waktunya. Waduh. Ayo Mbak. Oh iya. Suara, monggo. Saya lupa. Saka kono apa kono kene ha. Manut kono wae. Karo ben kembali nadane ya. Oh iya. Yo, saka gamelan. Cecos. Konak tanah. Mas Prasetyo Sepogo Sugeng Laras. Aku kelingan Gobok kae biyen tak ning cagak kebak tulisan warna abang tono serawan. Monggo. Hah? Monggo teng gubuk, Pak, monggo. Gubuk kae nyimwati Wiwit biyen kemerkasi. Gubuk kae Jenengan kok lali? Oh, urung kok. udah keluar. Udah keluar. Oh ya, bentar lagi
lagi dong, kurang sak street Pak niki. Catatan sak srening ati. Wes, Mbak Limbo sekarang Pripun Pak kersane? Saya turun ke situ. Oh. Jenengan udah? Sudah Mbak. Udah, Pak. Oh, iya ya. Ya siap, Pak. Nggih. Langsung gage-gage. Ya siap, Pak. Lagi iki enek polisi diakali karo sinden-sinden. Ayo, nggih. Pak Bi kok kaya nemeng sithik ya. Kowe mbok bersyukur to Mbak Tatin. Matur nuwun apa piye? Nek asing lebok ngene iki ndek niki lho. Ya ngono oke. Nah, niki celengane Cik kok. Terima kasih Bapak. Terima kasih. Pak Sehat Marno. selalu Pak Marno. Pak. Tapi pun pangapunten. Nggih. Ya, luar biasa. Loh, Keringetan tenan lho, keringetan tenan lho. Lah Anyep kowe ra. Anyep. agresif banget kok kowe iki. Ya yo, sapa aku ora agresif wong bapake sik ingin no. Biasane Mbak Karena Tatin lho, anteng. Kok le. Ye. Yo ora genah sing dipilih aku terus ngono. Ya wis, kowe sing asli sing ayu. Iya. Saiki jatah Mbak Elisa, pamundutanipun Pak Marno. Mbak Elisa kalian Bu Kesi. Bukesi. Oh, nggih, sekalian minangkani Pak Antonius Artono. Nah, Nggih. niki nyuwun duet kula kalih Bukesi. Iya. Kamu Monggo turun di sini. nyuwun sepote kanca-kanca. Ayo pengen. Apa? Mandek. Hah? Pengen ngadeg. Nah, aku nang dhuwur aku. Alah, napa ngenten to Bu Kesi? Hah. Yo, diaturake cublak-cublak suweng nggih support. Yo, tetes. Hey! Hey! Ya, selamat malam Bu Kesi, Mbak Elisha. Piye ki rasane aneh tenan aku. Saka kono terus rene. Kowe anggar bar mayang kaya bar numpak pit NMAX kok. Ngene iki. Kayak mlaku. Lah yo kan bar ngeprak to, rasane beda. Kowe iki yo ndek nganggo klambi ngene lho, ketok wong lanang ngono lho. Oh, dadi ketok gagah. Iya, ketok Kereng, kakak. Iya. Wis ra iso gagah. Palsu. Kok Bu Kesi, selamat malam. Sugeng dalu Mbak Elisa, sugeng dalu Mbak Tatin sing manis dhewe. Alah, terima kasih Bu Kesi. Sami-sami. Sugeng dalu Inces yang memuai. terima kasih Bu. Memuai niku lho apa? Memuai iki kuwi ilang dhewe ngono kae iki. Ngono lho, Mama. Omahe leder. Memuai ki suwe-suwe ilang iki. Ayo kan dekmu ilang, Pak. Eh, Dekmu ilang. sok-sok. Ibu ngaturaken gunging panuwun katur Pak Marno yang sudah menimbali kita. Kemarin kita cerita banyak ya Bu bersama Iya. beliau. Gimana kesan-kesannya setelah berbincang-bincang dengan Pak Marno? Wah, luar biasa. Dulur-dulur Ngawi, Pak Marno menika salah satu profil yang luar biasa, aset bagi Kota Ngawi, khususipun wonten ing Kauman mriki. Saestu beliau adalah seorang yang sudah berpangkat tinggi dan menjadi orang yang nomor 1 di kabupaten. Itu namanya apa? Kapolres ya? Iya.
Siapa tahu nanti putranya dari Bapak Sumarno itu menjadi orang nomor 1 di tingkat provinsi, yaitu Kapolda. Amin. Itu doa keluarga. Tapi jangan lupa Pak, nanti kalau sudah tambah rezeki, nanggap wayang malih nggih Pak Marno. Nah, niku saya penting Pak, nggih. Saya penting niku Pak, sebab napa? Nanggap wayang menika sedekah ingkang luar biasa. Nyenengke atine para penonton sakmene mbueyan Pak. Kali para bakul-bakul lan para parkir saestu. Nggih. Piye? Nyicil ayem menawi putranipun Bapak dados Kapolda. Nggih. Nek garukan aku aman. Pripun Mbak Tatin? Garuk. Pede lho. Sapa sing arep garuk wis do moh, nengke wae. Lho, binaan masyarakat kuwi mau lho jenenge tipiring, tindak pidana ringan. Nek digaruk ning dinas sosial terus ditindak pidana ringan. Kok ngerti? Lah tahu kok. Lah kok iso ucul neh we? Pripun? Kok iso ucul neh? Bebas bersyarat. Iki aku niki ngaturaken apa bawa tadi sekalian minangkani. Kalian ngaturaken gunging panuwun buat Pak Suprapto yang udah memberikan Taliase. ya itu ya. Taliase. Oh iya. Taliase. Loh Pak Prapto ini selalu sayang dengan duo sinden. Oh iya. Dari kita semua. Mbak Inces dapat buat Madangkara sebesar 10 juta rupiah. Wah, Iya. matur sembah nuwun Pak Prapto. Jangan lupa, Mbak Tatin juga dapat loh. Dapat apa? Dapat dari Pak Prapto taliase, mungkin tak caoskeun jenengan. Wah, siap. Matur Nggih. nuwun Pak Prapto. Mbak Apri nggih dapat loh Mbak Apri. Dapat apa? Celurit. Siapa tahu nanti Pak Prapto ada event di Jakarta lagi, ngundang 2 dalang ini Pak. Jenengan kan Yeah. belum pernah ini Pak. Jangan kalah sama Pak Sumarno nggih Bapak Prapto. Iya. Silakan mau menembang apa? Ngaturaken kemarin request dari Bapak Parno itu pangkor Semarangan ya Bu, duet. Nah, Ya nanti yang tembang romantis kan bisa mawar kuning. bisa Ah, bisa. iya, bisa. seperti iya. itu. Elisa, Ya. jangan terlalu lama di sana. Di sini harus kembali. Aku kedinginan ya. Kamu udah kangen ya, tak tinggal bentar aja. Iya. Aku ingin nanti selesai wayangan kita berdua masuk kota ini. Bu niku lho Bu, kapunten ya Mau. Pak saya niku. Loh, lah sanjange kedinginan. Nah, Ora bingung karo musik banget. diangeti Cus, diangeti Cus kenal lho. Ya, sami mawon kula kali Elisa. Pak Hansip Satpol PP niki Manggaro, Pak. Lah kula pun desim kok. Kowe mengganggu keindahan wayang kaya ngono kuwi lho. Lah kok mengganggu pripun ku perhatian kalian panjenengan. Kowe iki pembohongan publik kowe iki. Ayo, Pembohongan publik. Apa pembohongan publik? Lah kaos kaki ya. ayo, Lah aku tombo cilik ya lumayan. ayo Mbak Iso. Apri, Anget Lek sing Pani. penting anget sing penting anget. Ayo Lek Pani, ambungan Wis ora ora. bojoku, tenan. Aja mau. Ayo Lek Bukesi Pani kok ngono to. dicium. Bukesi aja ngono Dene kuwi. mumpung banci ra apa-apa. Sing kon ngambungi Elisa apa Tatin ra apa-apa. Ya, ora iso. Iso iki Ora lho. iso. Lah entene niki Ayo, iki Pak. Ra apa-apa. Yo Ra Pani. Kali. Lho nyeblake milih ta. Alah bae karo banci ya seneng. Astagfirullahaladzim. Gak apa-apa, Mbak Apri. Bojo kula menika senajan to ning omah menika bojo, Nggih. rukuning teng mriki milih umum. Dadi dipertunjukkan wayang milih Lah, umum. kaya wis Tak aku liarke. kalian ora. Lah apa bojo? Iya. Ora wani nyumi apa? Kula wedi lah jenggotku cek teng cringe. Kok master luka. Urung juga Pak iki mau, urung juga. Urung. Ya ampun. Cekelak Mbak. Apa kelono jenggote lho. Enggak, ndak loro, sakit. Sakit. Monggo Mbak Elisa kalian. Ibu, Ya, nanti yang lebih tinggi Elisa ya. Oke. Buriku anu jar disemprot disinfektan. Apa mangsane iki virus ngono apa piye? Untuk juga penggemar YouTube Kuntadi Channel yang malam ini tadi sudah hampir tembus 3.800 penonton. Hebat Wow, sekali. luar biasa. tontonan spektakuler malam ini Terima diminati kasih oleh penonton live Kuntadi streaming Channel. juga. Tanpa kehadiran jenengan, tanpa like panjenengan, kami bukan apa-apa. Mingkar mingkureng ang kara akarana karenan
beda banget to iki. Wong loro iki lho, ning kene sing kene sebelah kene merbawani. Iya. Sinden yo dedeke ngene. Sing kene Ra iso anteng no, soalnya batune cacing. anyar. Nek lek papat ngono disawang apik ya, Mbak. Napa Berarti nggih? saka Mbak Tatin jan kaya Sri Huning. Jenengan kaya Sri Tanjung. Heeh. Lek Bu Gesi kaya Sri Hunon. Lek mriki kaya Sri Gala. Halo. Enggak boleh marah. Nek serigala mungkin tak dilet lho. Nek bojone bareng ra isin. Ora apa-apa, ora apa-apa. Bukan sih ikhlas kok. Ya aku mah disodakoke. Ben bahagia, asline dhek penasaran karo banci. Kersane mboten monoton nggih Bu. Ada variasi baru. Ayo ta Pak, pisan-pisan ta Pak. Ayo lek wani dicium apri, ayo. Ayo. Mama, aja ngono Bu Gesi ora ngono. Alah. Aku wis sumpah sak jege urip ora bakal nyium wanita selain Bu Gesi ora. Lah iki wanita kok. Eh? Kan ini bukan wanita. Mau Oh ya? iya, Ding. Ayo, Bu, ini Elisa. kita berdua ya. Elisa dulu nah ini. Yang tinggi ini Elisa. Biar Kirain kamu- mau barengan gitu loh, ben kawin. Iya. Pitik apa piye? Iya ya. Lambene. Mau polisi tidur saiki pitik. Yo, 1 2 3. Luar biasa. Tepuk Luar tangan untuk biasa. Elisa. Terima kasih. Ayo, terima kasih ya telah menginspirasiku semenjak aku pertama kali mencintai wayang itu mendengarkan suara Bu Kesi Pangkur Semarangan sampai sekarang selalu kulantunkan dimanapun aku pergi. Ya Allah Elisa. Bu Kesi karo Inces kan jajal. Bu Kesi karo Elisa sing nyuwara kok kala menjengku serasa arep lepas ngono ya. Ngapa kok dadak ngamet-ngamet ngapa? Ya Jajal, kaya mbok melu dijajal. menahan ngono lho. Dijajal muni ini Ayo jajal kowe, Pri. Ayo, Pri. Ayo, Dang. Katon Ayo. ora kok ndak mampu bret. Bener ya serigala tenang. Ayo. Sinuba Sinukarta Mreh Kretarta Pakartining ilmu Kang tumrap neng tanah Jawa. Bareng yuk. Nanau. Yuk. Agama agameng haji
piye Mbak Apri suarane piye? Oh, saya sangat Ibu Kesi menika mboten tidak perlu diragukan lagi dosen pun guru sinden. Guru sinden. Nah, Mbak Elisa juga begitu. Sinaosa dalang calon S3. Nah, pertanyaannya siji. Apa? Sing Kulon Progo kuwi sapa ora? Ngapa? Kangkur Semarangan. Tolong kita. Ora iso. Kan aku bekas copet. Loh. Apa hubungannya? Kan copet. Hubungannya Pangkur Semarang karo copet ki apa? Ora iso nek Pangkur Semarang kan harus yang tinggi-tinggi. Ngono kan aku kelino diunek, "Hei, maling, maling," ngono kan dadi aku melayu nek tinggi. Ada nada tinggi itu melayu, ngono lho. Oh, dadi nek krungu sirine ngono kuwi dhek mlayu. Kita sing melayu kowe to Pri malah Pri. Oh iya, Dik. Kok tahu? Lengganan ya. Nggonku ya enek ngono. Aku arep golek gudeg margayudan sanding jembatan Pandalang. Aduh. Sengau ya. Bacute napa, Mbak? Nggih, mawar kuning. Mawar kuning, Matur Pak ya. Antonis Artono. Nggih. Nggih. Mangga Cak dipun aturaken mawar kuning. Dados. Mbak Elisa. Komplit tenan iki Pak Marno luar biasa iki. Ibu terima kasih banyak. Sembahan nuwun Ibu Sukesi Rahayu, inspirasi
inspirasi kita. Inspirasi kita semua itu dulu adalah sinden yang terkenal sekali, bintang Betul. pada zamannya dari Pak Purbo, Pak Anung dan lain-lain. Ayo. Dan yo entuk dalang kulo. Dadi melu ketenarane hak jane Pak Cahyo lho. Asline melu ketenarane Bu Kesi. Dompleng ngono ta? Iya. Oh. Ya pancen kudu ngono tak manfaatne. Dhek kan